Coba Nduk Jenita. Nah, nek iki sih bocah polos. Ning nong. Ngatik. Oh, ambah. SMP kelas tunggal nggih. Nggih, Bapak. SMP kelas 1 Gayam. SMP 1 Gayam nggih. Nggih. Gayam Jonegoro. Keng mriki tekan omah pinten menit? Nduk. Niku, Pak. Palingan 20 menit niku. Cedak liwate sing ngono nggih, nyebrang tengah. Purwosari niku lho, baru. Oh iya. Oh. Iya. Berarti ora lewat Padangan. Nggih, lewat mriku. Oh, liwat kono padha berarti. Kowe iki kaya apal-apal. Wah, apal. Kowe nek munggah mobil micek ngono. Ning aku iki nadyan to nganu iki aku ngerti petane. Oh, iki pal listrik jejer telu iki tekan perapatan kene. Wong pandanganku iki nek ning dalan ora lurus, ning rada mendhuwur. Oh, ana plangkahe. Ledre, oh tekan Padangan ngono ya. Lah kowe iki nek ning mobil ndangake aku. Heeh. Dadi apalku pas ndangakku nek ndiluk ora apal tekan ndi ya iki. Nembang napa Nduk Jenita, Bapak Manut? Kadung tresno ya, Pak. Nggih. Kadung tresno. Wah, iki. Cocok iki kadung tresno. Larase slendro kena, pelok kena. Nggih. Sing slendro napa sing pelok padha mawon? Nek slendro songo. Slendro nggih. Pelok mawon ya, Pak. Oh, pelok. Oke. Ya. Pelok Pak Pitoyo. Wah iki koncone Pak Narkik sae. Sak kubu karo sing demung. Karo Mas Dodo. Iya. Engko nek nganti sing bonang penerus ora sak kubu, awas. Ngagem bawa napa langsung Nduk Cahyu? Manut, Pak. Oh, nek bawa-bawane napa? Kinanti dak pilih nggih. Oh, nggih. Tak pilih sliramu teko kene ngono ya. Coba. Tak kira nek kanthi nyebut mrengas maneh Gusti Allah ingkang Maha Agung. Aku anggur ngrungokke kuwi jagat nganti mendelik-mendelik ngono kae. Ayo ya. Nelana ning Maluroji ya. Tak tunggu. Tak tunggu ngono jare tak pilih. Lah iki bawane iki tak tunggu. Sliramu rawuh sambe pingan gawe Coba bingung gawe tangis. Tangis kang kebak ndedonga. Gadah channel YouTube. Gadah, Bapak. Oh, gini pas rekamane Pak Sigit diketoki sampe lagu. Nggih. Di apa? Screen saver apa-apa kuwi jenenge? Screen record. Heeh, ganti screen saver. Wah, ketok tuwek men ya terus iki ora apal terus iki. Heeh. Screen record terus dikedunggahke kei tanggal semene. Nggih, Pak. Nggih, terus. Karo nyindani serpek, nyindani Pak Sigit perang ndek iki diketok dunggahke. Nggih, diketok. Dipotong. Terus Mong sliramu
iki favorite sing ngendang kok terus. Mosok weh lah piye. Tenan ngres iki wis. Bowo iki sing ngendang wis udut jedal jedul. Terus Jenita. Tak pilih dunya akhirat. Iya, iso. Ayo. Ya Allah, ya Rabbi, amin. Suwe hebat kelas SMP iso bawa kinanti bareng. Nana neno buka vokal. Ayo. Lamat wis katon tejane yen bom berangkat teman sarang aduh wiragane sinah wangtan ambung sani yen pesengun wimbo patut nyoto sepi keprak ati aduh lastariatan le api sah rekmo nadyan bebrasane kali lan gedhe sak lambar nilas kaya wis kencatan rasa salah-salah Pacane sarwa asri jrobat tengko tansah kewar liwas waslak bayar Aja dipleroki. Amung limas paranese. Mas aja diplerake. Mas aja dipayai. Karepku jaladi asami. Ojo ditinggal apripat dan Margo keli ing jaman. kok yo sing eling Ing koko iku budaya pancene bener kandhamu.
pribaden atimu